Wes. Wes. Kok nek mantene ning ban ngono kowe iki. Santai dengan prengesannya. Ya. Pentingnya yang harus loh. Becak nih kok. Pikiran kan foto. Tambah keren loh Pak. Wah ini wis mahal nyewa nih tempat ledak. Bisa sampai apa? Bisa. Wah gak apa-apa. Tapi tapi gue. Nganu ra iso nganu lho. Tak gocek sampean kae. Kadang ke topi ya. Sak jam rugi ra bayar. Tak nih pokoknya. Ya ya. Karena sana apa? Kali lirik kamu turis itu kuwi wong putih mang. Ning kono mang lho Pak foto ke pas ning pantai ning Gemas kae. Heeh. Kok ada coba ya aman. Lho Pak. Agar yang kono. Awas, awas tegangan tinggi awas. Ora amin. Mungkin mantar trail. Awas Kak, pegangan Ibu, pegangan perut Ibu. Lisa itu. Saya cemplak loh. Gemah. Larang ya ini. Iya kan ya. Kakak seneng deh, seneng Loh pantai Gemas. seneng iya pempak kakak seneng dah seneng ya aku arep numpak kono kae yang kolam renang kuwi kita biasa kolam renang Lampung yang pantai dia Kowe ngono kok. amis ambune amis awas Latihan. Karena dewe gone pikiran dewe kakak mereka beda cilik pacaran aku kepengen Rono kalau jam 12 ayo nyampotan yang gimana sana tapi sih sak jam kok sih dintek nih sih iki apa sih sak jam gimana Tak jam apa lho Rom? oh iya ayo foto sih sana Ayo. foto sih ya sayang enggak ya orang senang karemu gue keliru anu